Jeneng kula klali apa lali hali-hali niki sule kula aja dianggap sepele natian kowe mboten melu nanging ati tansah go deli yen dadi loro gelo sedih rintan talu ketokan kewala nganti nganti besok apa bakal lali yen lali bejo ku Niko lakon pinungan saking pepunden kawula pripun Bapa kaum Danu. Nggih, semoga wilujeng siang, wilujeng lenggah ingkang sekeca sinambi ngrepa sukatan. Semoga langgam ali-ali tatos. Mula anggone ngopeni ali-ali sing ati-ati tenan. Aku lek nganti dienggo wong siji uga kepiye. Ayo mula dimula meling karo bola-bola kuwi anggone ngopeni ali-ali sing ning omah sing ati-ati ngono. Enggak diopeni.